Mantene iki ya mesem ora apa-apa. Mesem nduk Ayu Ari. Nah, Roko Mas Rias Tian lah nggih. Janten. Ada manten anyar ki lek ora mesem kurang abdul jarene. Nggih, Bu. Ibu-ibu sing pun dangun iku wis lali kula muran jarene. Nggih. Kula nggih rada-rada eling mboten ngoten. Mawi mboten wonten acara ngeten iki mboten tindak mriki. Nggih, Pak nggih. Wis senaosa wonten genjot nggih mboten napa-napa nggih, Pak nggih. Alhamdulillah. Wis pokoke doa pangestu panjenengan kanthi ikhlas lahir batin mengke panjenengan dipikantuk piwales berkah ingkang saha saking Gusti Allah ngaten kok. Ingkang wancinipun mantu